Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Kula matur nuwun sanget dhumateng para sedherek ingkang rawuh wektu dinten iki yen iku badhe slametan kampung. Ngawontenaken slametan kampung kados tetepi acak isti acak murid-murid. Kados niki kawontenane awontenane rumiyiniki antos enten bersih desa namine Amin Pekin. Kados niki di awontenaken slametan kados petik niki asal usul dinten niku ngaten. Kampung Cungking niki sering musibah niku kebanjiran, angin puting beliung, terus kebakaran, terus perampokan. Kata sajire kebanyakan musibah niku, kata di wong tenaan niki selangkan pecel petik. Pecel petik pun akhirnya di wong tenaan niku pembacaan wong tarusuk. Terus turun temurun ngantos pinten kuman ikut tetepaken netepaan iya niki ritual selametan kampung pecel petik. Terus ngoten terus pun niki materi gimbon wonten perampokan angin puting beliung kebanjiran pun sedaya lumbuh wonten musibah terus di pakai tenaken pemausan tan musuh. Kei dari tolianan iro kota penjeru satrolingi wontan wong kafir ing maka ngucap yo Muhammad.